Sakniki ngrebat tembang. Ing mriki tembange inggih menika tembang pucung kanthi tema corona. Mula paugerane kados guru gatra, guru wilangan, guru lagu kedasani kalih paugerane tembang pucung ingkang sampun kita bahas kala wau. Monggo diitung guru gatrane wonten 1 2 3 sekawan. Yen guru gatra niku inggih menika cacahe baris saben sak pada utawa sak bait. Lek sakmene diarani sak bait utawa sak pada. Wonten papan. Guru wilangan jenengan itung wonten pinten suku katane utawi jenengan itung wonten pinten suarane utawa vokale saben baris kala wau. Niki 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Gatra kapisan wonten 12. Gatra nomor kalih 1 2 3 4 5 6 wonten 6. Gatra nomor 3 tunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8. Sing pungkasan 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12. Guru lagu sing mburi dhewe utawa swara sing mburi dhewe saben gatra utawa saben baris. Swarane apa utawa vokale apa? Mburi dhewe sing iki mburi dhewe nggih A. Niki mburi dhewe I. Nek niki mburi dhewe nggih A. Kados R niki diarani konsonan sanes swara utawa vokal. Dados U A I U. Jelas nggih? Niki guru gatra, guru wilangan lan guru lagune sami kalih guru gatra, guru wilangan, guru lagu tembang pucung sing sampun diandharake kala wau.